diteni dirungokno aja sampe dilalekno. Faya tasahul bihim an mas'alatihim mongko ketungkul sapa Kanjeng Nabi. Ketungkul Kanjeng Nabi ngerti ketungkul sampai beban berat. Bihim an mas'alatihim. Bihim kelawan umat an mas'alatihim sangka penjaluk ing umat. Kanjeng Nabi rena wengi mikirno umate. Nek sampean dadi kiai bisa mikirno santri deh. Mergawe jempalan gak karuan kau kepentingan santri sampean. Begitulah nek iso iku lho. Nek ndolek gubernur, ndolek bupati sing loman sing sugih. Sing loman ndolek bupati sing loman seneng ngentekno duwike kau kepentingan umate. Ndolek gubernur sing loman siap melarat untuk kepentingan umate. Iki Quran kabeh lho iki, anggere sampean gak Quran iku. Iki hadise Qur'ane kaya apa? Qur'ane tak wacana laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun. Sampeyan bakal dadi wong mulya mungguhe Gusti Allah. Mulya donyane mulya akhirate. Syaraté telu aja dilalekno. Siji, alaihi ma anittum, siap melarat untuk kepentingan rakyat. Nek kiai siap melarat untuk kepentingan santri, nek petinggi siap melarat untuk kepentingan rakyat sak desa, nek bupati ya siap melarat untuk kepentingane wong sak kabupaten. Iku syaratnya nomor siji. Nek gak ngono gagal sampean. Iku cara Jawane, cara Arabe alaihi ma anittum. Nomor loro harisun alaikum. Sama nalikane bisa wis dadi kiai niate sitok angsa-angsa ndandani santri. Piye bisane santrine sukses sedaya. Tek ya wis duweke kiyaine demi santrine. Saman besok wis dadi petinggi kudu harisun niate sitok ndandani masyarakat sak desa. Supaya dadi wong sedaya. Saman dadi bupati ya kudu ngono. Niate sitok angsa-angsa ndandani piye dalane cekak bujat sedaya. Ono ae dalan hujat zaman ngene memalukan. Nomor 3 bil mukminina raufur rahim, kasih sayang ring santrine, kasih sayang ring rakyate. Iku Quran ya iku. Saman bakal sudah dadi wali nalikane dadi bupati. Dadi wali nalikane dadi petinggi apa maneh dadi kiai. Nek telung perkara dipraktekno. Ikulah gampangane. Diteruse fayusghilu lan nungkulaken cara Jawa asli ya. Nungkulaken sapa Kanjeng Nabi hum ing umat. Fima ing dalam kelakuan ma bimakna kelakuan ya. Aslah kang bagusaken apa mahum ing umat. Kanjeng Nabi ku selalu mikir kaya apa. Carane umat cek iso dadi apik, buktine nyata kenyataan kok. Dipimpin Kanjeng Nabi mek 22 tahun 2 wulan 22 dina berubah paling elek Mekah iso dadi paling apik, iso nguasai hampir 3 benua. Sayang sausé nguasai 3 benua wong Islam padu sak kancane. Oyok-oyokan dadi bupati. Oyok-oyokan dadi gubernur. Oyok-oyokan dadi menteri buyar kabeh gak karuan. Bima aslahahum wal umat min mas'alatihim andhum wa ibarihim billadhi yambaghi lahum wal umat bima aswal umat lan umat min mas'alatihim sangka penjaluk ing umat andhum kanggo umat wa ibarihim lan apa cerita-ceritaning umat billadzi kelawan peparing alladzi makna peparing ya yang bagi kang sayukjo apa alladzi sayukjo iku sing pas sasarane lahum kedue umat. Kanjeng Nabi ngrungokno umate kok buta apa iku buta apa selalu Kanjeng Nabi mikirno ring umat.